penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Ugi wonten informasi yuk Napa mi? kagem kru panitia dipun siapaken. Siapakan nopo? Inilah primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Langsung mau sabaripun Mbak Adis kali Mbak Bella Senggawati dikebut yuk Ning Dias dan Ning Kiki Amelia. Inilah si cantik jelita Ning Dias dan Ning Kiki Amelia. Matur sembah nuwun kagem Umi Kenti, Umi Balung Mojo, sugeng amirsani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. yo sing ana bojone arek. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan yang punya suara Mas Ning Sanana Disco Handayani dan Ning Marsha Aulia. Sabaripun Mbak Marsha kali Mbak Sanana Disco langsung dilajengaken Manisnya Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Putri Agung Sedayu dan Ning Rani Asmara Ning Nyantika Dimasari. Tiga darah katuring kinangan sami. Kang pertama Mbak Putri darah rendah,
sering ngeluh. Sering ngeluh. Ning ngerani. Darah tinggi ngamukan. Ning nyantika. Darah kotor sering udunen. Dodok nek nang Jombang mapira sengon lemantenan akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine atuhe nang Jombang dipun lajengaken setelah 3 daerah sing duwe horeke Jombang dan juga pelantun tebang-tebang manis campur sari ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. Sing pertama niki Mbak Ika Rempong jeragan Mbak. Nggih. Jeragan buah-buahan. Buah nopo? Duren gak panen, matoa gak panen. Terus cuwet. peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Atiku ayam bojoku saiki wis mulih sabaripun Mbak Vikum kali Mbak Yuni dipun aturi monggo Mbak Inge. Pengreman asri Budi Wijaya ning Mariati Sudarto dan ning Susan Warsono. Me aku Mami Okta sapa? Ardiansah. Mami Okta sapa yuk? Gak wis kadung.
tantang gentuk ihi langsung kemauan sarampun Mbak Mariati kali Mbak Susan. Peranan penting dan juga pengereman asli Budi Wijaya, Ning Rizky dan Ning Titin Subayu. Melapreng kuning cagak radio montang manting mikire bojoku loro ya Semarang mampir kos-kosan wes kadung saya dianggep koncoan nek rempenge ake kacange senajan tuwe aku ake sayange. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di minggu-minggu ini dan juga bintang tamu dari Sambi Kerep Dewi dan Ning Endang Sukendut dalam sinetron Bangkitnya Putri PT Talekun. Ning Sartini Jeritan dari Alam Kubur. Alam kubur langsung kemauan kula aturi mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang pertama Ibu Yayu saking Lamongan, ingkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojokerto, kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. Jangan soto
kok iso blendrang itu berarti jangan lode yuk ya. Nggih, jangane kan dicampur, jangan telu iku kan dicampur dadine blendrang lek cara Jombang. Nggih menika padatan sampun pedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yuk yuk. Nggih. Langsung kemawon blender nganan Pak Jono. Masih bersama Delewung Anti Wonten pamundutan saking Bapak RT Doser Irama Jos THC Audio Fortunality Perahu Layar Mas Jombang. Ojo dipadakno insun api wong liya. Katur Bapak RT Doser. Insun sing Iki lagu terbaru. Panitia siap-siap. Ojo dibedakno welas asih insun ambi gemerlape donya kesucian ati. Insun welas yang riko tulus teko akhir insun hang insun sing ngarepno karan bae iku wujude. Tekan riko
Informasi katur panitia niku sayangi badhe monggo semanun kawin kontrak aku gak usah dikontrak lo tak kekno mas. Nggih, kawin kontrak. Yo. Oke, bareng-bareng lagi. Wijaya. Budi Wijaya. Sakjo Selawan. Izinkan cinta ini bisa ku berbaca.
Aku hanyalah adik yang ku sayang. Jangan kelewatan tresnaku iki mung cuma samulan omongane kata sayang mergo janjine yo mung kawin kontrakan Tarik terlanjur cinta mati kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kondak. Cintaku ini hanya untuk sayang. Akhirnya aku jatuh cinta dengan cintaku ini hanyalah untuk sayang. Terima kasih. Semanapun kawin kontrak kata jenengan sami, kata jenengan sami monggo. Alhamdulillah itu buah. Bersawang negeri kocok pecamu ake sibuk kelimpangan ake sibuk lesetan itu pakai ambulan ayo wis sepenuh aku
terus dong. Yo, tutupin botolmu, tutupin oplosanmu, manen nyawamu, aja mau terus mergane ora ono gunane. Tutupin fotomu, tutupin oplosanmu, manen nyawamu, aja mau terus mergane ora ono gunane. Saya Putri Wijaya. Yo yang bener ya. Ada Alex. Terima kasih juga ada Mas Krisna. Sungkomno anggonmu gendeng, yo wis cukup anggonmu gendeng, yo mari yo leren-lereno, ojo diterus oplosan. Yo mari yo leren-lereno, ojo diterus Kene opo iki? yo tutupin fotomu, tutupin oplosanmu, manen nyawamu, aja mbok terus mergane ora ono gunane. Ngeri. Tutupin fotomu, tutupin oplosanmu, manen nyawamu, aja mbok terus mergane ora ono gunane. Setunggal kembang ora ono gunane. Yuk. Surabaya kotane Jawa Timur prakai katulan dadi kota pahlawan. Surabaya bayan bakawa katane Tatian pawitan revolusi bangsane 10 November 45 Cilaka Torangkara Tiga Timur Labur Luluh Pranyata Gede Prawirane Pramuka
kala wau patatan saban bedayan Sekarsari kang dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Temriki wonten informasi woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Sreng suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ji bejo sing eling among rasa ki among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Lan kula ning Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cermo kang